kabare dino iki apik-apik tenan kan? Wah, iki aku ning ngene lesan Pura Rolas lur. Awan-awan pisan lur. Tapi cuacane lagi apik iki lur. Ora udan. Ya, terang. Terange ya ora panas-panas nemen ngono lho, dadi enak iki. Semile rangine iki kruwasa enak ngono lho. Lah iki lur saiki aku ning maiso lembu ireng ndek kene lesan Pura Rolas lur. Lagi tampil perform lho. Kaya biasane dulur-dulur kabeh. Maiso lembu ireng karo sing tarik Mas Nanda. Wah, akeh tenan rek sing nonton rek. Sampai nek dukur kono akeh tenan wis pol penontonnya bludak lur wis. Sopo meneh gak penontonnya Maiso lembu ireng iki. Ireng bandangane tapi kalapane juos lur. Ayo lur saiki padha jogetan yo. Ayo padha nyedak ning ngene kalangan. Ben padha gayeng ngono lho lur. Ayo kabeh padha jogetan lur. Jogetan bareng Maiso lembu ireng ndek kene lesan Pura. Oh iku lho, ndang jogetane rancak tenan lur. Weh golek-golane koyo ngene lur, sampean padha rene kabeh ta. Nyedok kene ben padha gayeng karo bandengane lho. Mumpung iki durung kalapan lur. Jadi sampean iso kepin selfie monggo wis. Sing penting siji ya lur ya. Sawerane lur. Aja lali iku lho. Bandengane wis diklak-dikluk ngono iku lho lur. Nah, kaya ngono lur. Wae ngono padha ngelake, sampean ngelak iso tuku ngene warung lek bandengane ya jogetan ngene ta lur. Ku mumpung lah kan rancak koyo ngene lur. Nah, siapno wis sak nek ngene dompete sampean kosong ngono wis lur. Iki Maiso lembu ireng iki. Ayo wong-wong ayo nyedak kabeh nek ngene bandengane lho lur. Sampean kaya sembarang wis mongko endang marem atine ngono lho lur. Ayo dulur-dulur padha nyedak mumpung durung kalapan. Sawer ya lur ya. Mumpung cuaca ning enak lur. Jadi lek wae nyawer ya tambah enak, sing penting tulus ikhlas ngono lho lur ya. Ya wis lur, mari iki kalapan ya. Rosok ngadol lek wis kalapan ya. Oke lur, lanjut lur. Nyeput-nyeput ya kalapan. Kok botil-botil sing dukur ngono. Wah, munting kan? Nah, munting kan wis. Mau wis hati-hati sing ngene pintu gerbang iku. Ya, padha lah ucul meneh wis, Kak. Lah, disusul meneh iki wis. Lah, sono meneh iki Maiso lembu ireng lek wayahe kalapan ya kaya ngene ta lur.
keras koyo ngono lur. Ayo bocil-bocil padha rada ngado ya pinter tapi bocil-bocil lek wae nek ndukure koyo ngono. Ya. Ndukur ngene iki ya aman, tapi ya tetep kudu waspada ya Cil ya. Lah iki bantengane wis lagi panas. Nah, tapi didukung oleh cuacane sing ora terlalu panas. Dadi ucul tenan iki wis. Nah, wis. Opone giras kabeh wis. Oh. Nah, iku ono sing lah ucul meneh ucul bolak-balik ucul. Padahal ning ngene kono ya akeh sing jaga tapi ya jenenge banteng lek wae kalap ya lur ya. Iso ae wis lur. Nah, iki wong ganteng iki lagi muter-muter iki golek posisi sing tepat lek arepe ucul arepe nyeruduk lur. Nah, koyo ngono iku lur. Nah, kan lho wis. Kowe munting. Wis asik tenang to elo tek wae ndelok kalapan koyo ngene iki lho. Yo nek tegange koyo ngono iku lha apa nek wae karo apa iki wis kena pecutan. Jadi ya padha hati-hati kabeh ngono lho lur ya. Kon. Weh puter ngono. Wis. Keren mongko wis lur. Ndas banteng loro iku lho. Ya kakak ora kabuatan monting arepe nang ndi iki lele jaluke. Hah? Ya kaya ngene iki lho. Dulur-dulur kabeh. Weh, ocol. Wis ono sing nyegat nek kono. Wes lur, lanjut seru-seru. Banteng ning kalangan iki lagi meskipun kalap ya perlu jogetan rek ya sekarang lagu ngono iku ya minimal gawe ngistirahatno sikile ya ben padha apa ya ben padha rada seneng ngono lho meskipun kalap tapi lek seneng ngono kan dhek iso goyang-goyang ngono tapi goyange kalap karo goyange pas wae durung kalap ya beda ngono lho. Sampe delok iku lho ngene urine kalangan sakono akeh penontone lur. Lah iki. Weh otot-ototan iku. Koyok ngono wis.
Aja emosi, dulur-duluran pokoke dawas aja selan koyo ngono lho. Wis aja emosi ayo. Mundur. Iki kanca-kancane sing juwoge memang jempolan kabeh wis. Lah iki siap sedia kabeh iki lur. Dadi lek wae ana sing ngucul kaya ngene, wis sing ngene iki wis wae sing juwoge kok ngene. Mbok iki penang ndi iki? Itu tae. Nah, koyoke arepe dijak nang ngene kalangan iki. Kok ngene gedene lho. Wah, ndenge ndase ireng kaya ngene iki lho, Lur. Saya mlebu kalangan. Ya kok karo kanca-kancaku ape kaya ngene. Wis padha sik kita disetelno karo lagu kaya ngene kok sing arep mencolot ngene lho. Oh. Ya ape jenenge kalap ya Lur ya ora ro Lur. Kanan kiri ngetan ngidul ngulon ora lho. Lah. Wes aja meneh. Wes sabar. Wes wong loro ucul ngene kok kuat kok ngene untuk sing jaga ning ngene. Kono wae Lur ya padha kuat-kuatis. Dadi bantenge meskipun kewalape kaya ngono, penjogoe yo kanca-kancane padha siap-siap kabeh Lur. Dadi iso terkendali ngono lho Lur. Iki lho wayahe seneng elek wayahe ndelok bantengan iki koyo ngene iki lho Lur. Ya. Wis mari gawe seneng moro-moro kualapan koyo ngene iki tapi yo lucu Lur. Iki lho mangkakno bantengan iki viral koyo ngene iki. Ya wis Lur, ayo sampe lanjut sampai pungkasan ya. Aku tak golek nggon sing lain ya. Muga-muga ketemu-temu dulur meneh padha sehat walafiat ya Lur ya. Oke Lur, salam budaya, rahayu. Support Mika Wioski Galeri Seni Malaysia 053 Remixer. Mohon dikondisikan waktu tinggal 5 menit. Kemudian waktu tinggal 5 menit.